Ya, mung nyo aku. Ya aku ing pati kebeget. Oh, anine iki kepiye? Ngono. Wes bakal deh, Pak. Hah? Kau kek begini. Ada banget ini. Ya betul ini, Pak. Yang mana ya mana? Angkat apa? Yang mana? Abang ini lewatnya. Ya, bu, ya. Gumbok dah bangsa. Ngerti lagu ini. Hebatnya ya. Kedele ke mana? Kata bagai di mana? Apa kata kan? Go. Kata. On balance ini. Kata. Kata mana? Kata kecil betul. Kata kecil. Padha ambuhe. Padha kucluke. Padha ambuhe. Kebagelawan ya kedewe ini. Hai ketik. Asal ora mau. Gede apa? Itu balik gitu ke? Jalan majalah. Nantanane. Inyo duwe lho lek perang iki. Ana ning ana ora nyamanya. Nyemak. Nah, ya Pak kacelek ya mana? Ya omaknya coba ya omaknya. Aku tu boleh sini. Bagaimana macam? Sini macam ni jalan apa aja. Sini apa sini tu. Sini macam ni. Ni. Aku tu lah kasi lama. Tak nak begitu. Tak boleh dia bercila untuk bercila. Apa dia tu? Cila macam ni. Ya. Ganti betul lagi kan? Ganti kebun. Ganti. Wah, mati tenan. Kancaku Sirna Margalayu. Woi, lah kanca maju bareng. Kesa wong kang kaya kowe ketok gedhamu ketok lorekmu pancat nyono iki mesti saka gaweanmu mergo wiwit biyen tekan saiki pendak-pendak prajurit pringgondani tekan ana ing Tunggarana ora nate dikanggo gawe karo wong Traju Trisna nanging ora kaya sak gedhagan iki lha kok nganti dadi pecah perang kaya ngene mergo saka kowe sing kudu minggat kowe sing kudu sumingkir gaglak limpamu tugel gulumu kowe
Setyake tinunun gadanira